Warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teman-teman sahabat dimanapun berada, jangan lupa kita dukung bersama-sama channel Kusuma Kajen. Semoga channel YouTube Kusuma Kajen semakin berkembang, semakin maju, semakin jaya. Jangan lupa subscribe, comment, and share di channel Kusuma Kajen. Insyaallah berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghurri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa inna addu ni'matallahi la tuhsuha inna allaha laghfurur rahim. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ana waqafilul yatimi fil jannati hakadha. Wa qala aidan, man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula hormati, kula mulyakaken, wonten ing Piasa Wetan, wonten ing Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Godhong laban, godhong elayu, Piasa Wetan, I love you. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun sanghyaning para kiai, para masyayikh, muallim, murabbi, rohina, ngarsanipun Romo Kiai Nur Hadi, ngarsanipun Romo Kiai Saifuddin Tarsun, yang kita doakan semoga Mbah Yai Saifuddin tansah pireng panjenengana kesehatan, keselamatan, sagedha kula njenengan Mbah Yai Saifuddin tansah saged momong kula njenengan malih wonten Biasa Wetan. Allahumma ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Yai Muhammad Hisham, ngarsanipun Romo Yai Abdul Khalik, ingkang tansah kula hormati Bapa Wahyudi, ngarsanipun Bapa Yai Nur Aziz saking MBCNU Susukan, yang saya hormati gede dhuwur kaya nyong, yang saya banggakan Bapa Kepala Desa Bapa Saiman, yang saya hormati dalam perangkatipun Pak Lurah, undi Pak Lurah niki. Oh iya, Pak Saiman kumisnya kaya Raden Setiaki. Iya, Setiaki ilang gapite. Yang saya hormati Pak Saiman dalam perangkatipun Pak Carik, Pak Kadus, Pak Kaur, Pak RW, Pak RT dalam sedoyo perangkatipun
semua perangkat, kabeh perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar sah. Yang saya hormati Sang Janing Panitia, anggota seluruhnya yang saya banggakan, tidak lupa keluarga besar Ranting Biasa Wetan, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IBPNU yang kita banggakan, yang kita cintai, dan seluruh santriwan-santriwanti lan wali santri yang saya banggakan, lan sedoyo para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken manekung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunyo tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma seorang ulama, seorang kiai yang dikatakan al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah sing marisi kabeh kanjeng Nabi perkara akhlak dan ilmune. Sunnah-sunnah Nabi sing sering kulon jenengan kudu nganggo jubah, nganggo udeng, nganggo imamah, nganggo sorban, jubah sing serba putih dan sebagainya. Itu adalah sunnah Nabi. Tapi cara ngendikane Gus Baha, itu adalah sunnah Nabi sing murah regane. Kenapa murah regane? Asal duwe duit bisa tuku jubah, asal duwe duit mampu tuku sorban, asal duwe duit mampu tuku udeng, tuku imamah dan sebagainya. Tapi sunnah Nabi sing jarang wong bisa ngelakoni, ketone lumrah biasa tapi dilakoni banget ing abot, adalah dilarani orang bales, ditukari orang bales nukari, ditutuk diempoki malah ngupai. Angel apa angel? Berarti rumuse wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek diantem diwales barang elek impas. Mulane ana bocah takon, karena rumuse bocah-bocah Pak Lurah adalah lo jual gue. Ke rumuse bocah-bocah. Rumuse siapa? Rumuse bocah-bocah. Ya termasuk nyong. Bocah. Ning aja ngomong bocah ilang lo ya. Rumusnya anak-anak kita adalah karena mental-mental masih muda, mental-mental seorang yang memang lagi ngerabis-ngerabis, lagi pecicilan-pecicilan, maka karepe wong nyong dantem masulin ya nyong balas ngantem, oke. Wong nyong ditutuk ya nyong balas nutruk, oke. Wong nyong dijejek nyong ya balas jejek, oke. Wong nyong diambung ya nyong balas. Sah apa sah? Ngantem bales ngantem, oke. Memang gue walesane. Ngantem bales ngepret, ora dadi. Ngantem bales ngantem, nutuk bales nutuk, jebret bales jebret, ngantem jejek ngepong apa bae dibales karo ngepret ngantem dan sebagainya. Oke, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek dibales barang elek, yang setimpal hukume adalah sah. Sah, tapi ana tapine, tapi hasilnya adalah balas dendam sing ora rampung-rampung. Wong nyatane wis ana contone. Kita wong miki lagi mbahas kali Mbah Yai Nur Hadi perkara Gatholoco Darmo Gandul. Kiai Tunggul Wulung. Kulo dadi kelingan ceritane Raja Tumapel jenenge Tunggul Ametung. Sapa, Bu? Tunggul Ametung duwe bojo ayu banget, cantik, glowing, manis, gemoy. Yang ngerong sikikan pada karepe cantik, manis, perawatan pakai skincare ya.
langkah modal ya tuku fresh care dilarai. Iya. Arepe tukune sing imitasi sing 6.500. Kula jenengan kepengin cantik. Oke, contoh tunggul ametung duwe bojo jenenge Kendedes. Kendedes wong wadon ayu. Kendedes wong wadon cantik. Kendedes memang piyayi putri, turunane wong apik, turunane Balung Gede, turunane wong sugih, turunane piyayi agung wong jaman kuna. Ayune ora mung merga ayu lumrah, tapi juga direwangi karo tirakat. Mulane kadang kala kula jenengan sibuk ketunggul dandani rai, ketunggul sibuk dandani wajah, ketunggul sibuk perawatan-perawatan dan perawatan nganggo skin care, nganggo blush on, nganggo scarlet, ya ora ketang sikile polang. sikilku. Mulus. Lho, mung minusake rambuté. Soalnya nek sikile wong lanang langkah rambutnya berarti badape sikil meja. Yeah. Langkah rambutnya sih. Niki Kendedes. Kendedes menikah dengan Tunggul Ametung, menikah. Seorang raja oleh Tunggul Ametung dadi. Kendedes ken apa mau Kendedes atau Tunggul Ametung duwe bawahan. Namanya Ken Arok. Ken Arok wong lanang. Kemudian dadi tukang kusir. Cara moderne sopir sing jujukaken pakai kereta kencana, otomatis ketika melaku melampa-melampa Kendedes nganggo kereta kencana, mudun kang kereta kencana nganggo undak-undakan ambal-ambalan, otomatis semakin dhuwur ambal-ambalane, semakin dhuwur undak-undakane, semakin dhuwur anak tangga, otomatis Kendedes lek mudun saka kereta kencana lek cincing semakin. Semakin dhuwur. Wong nyatane mripate wong lanang, ya pancen dosane wong lanang rata-rata nang mripat. Ora sapa-sapa, ora kiai, ora sapa-sapa. Apa maning Ken Arok, rupupu banget ing mulus. Kendedes. Ya memang rata-rata nggon-nggone dosane wong lanang ora sapa-sapa, dosane wong lanang rata-rata manggone nang mripat. Dosane wong wadon rata-rata manggone nang lambe. Mulane bapak-bapak kalem nglesak mergane turunane wong lesak Adam. Adam dari segi tata bahasa, Adam kalimate mingkem. Adam. Adam. Adam, Adam, kalem, anteng, ngelesa, mulane bapak-bapak kalem, orang akan ngomong, apa mana kelam, ini kesempat udut. Kalem, kalem. Adam, lanek ibu-ibu turunannya, ibu Hawa. Hawa kalimatis menjelaskan Hawa, Hawa. Bisa dibuktikan. Pak Yai Nurazis takoni nang sapa-sapa. Pak Yai saking bunti parung, tumbas senapak rokok bar. Pak Lura saking bunti Pak Lura kang kantor desa. Napa sih Pak Lura ana acara rapat pun wong lanang apa pertanyaane jawabane sesuai dengan pertanyaan. Apa perlu nek wong lanang? Masulin kanti warung tuku apa? Tuku bodrek. Sudah apa sing dadi karepe, apa sing dadi pertanyaane jawabane sesuai dengan perlune. Nek wong wadon kan ora. Wong lha ngono diperhatikan. Wong wadon takone apa jawabane mbuh. Pak Lurah saking pundi kok warung. Napa sih Pak Lurah tuku obat lara untu misale. Pak Lurah saking pundi warung tuh mas napa obat nyamuk sesuai pertanyaan. Sesuai pertanyaan dan memang apa perlu nih wong wadon ora taper takone apa jawabane mbuh takon yu mariatun ana apa yu sampean kang di kang warung janji kapapa larang kape muda kape sangat berama bangun bahkan muda kape ya lo siki pangsane ana wujute minyak minyak wangi kape muda kape apa gara-gara corona ya lo siki pa muda kape ana berama bangun lombok ya Allah mikin nyong temu maring dalan-dalan kenyong temu Pak Lurah nyong isin nyong dadi isin banget kaya kaya Allah nyong pe kerasa siki kuku tangi nyong pedot dadi nyong ora ngerti ya Allah apa larang kape siki pa masalah apa larang kape takoni kang di jawabane ana lombok ana brembang ana kutang digawa-gawa
gara-gara mulane wong wadon rata-rata dosane nang lambe, wong lanang dosane nang mripat ora sapa-sapa. Ken arok weruh anak pupu dicincing dhuwur banget. Putih mulus, mripate wong lanang ora sapa-sapa wong lanang. Ana wong wadon ayu, lambe tidak terkondisikan ayune. Wonge wis liwat ado tetep muni lah bokonge. Kadang kala saya niku wong lanang penyakite nang mripat, wong wadon penyakite nang lambe ora sapa-sapa. Gina apa nggih? Ken arok weruh lho, wong ku ayu, temen cantik, temen pupu ora mung mulus murub. Pupu be murub saking putih kaya neon. Bangeting mulus, bangeting putih. Lah, apa yang terjadi? Ken arok punya pikiran kurang apik, menghalalkan segala cara. Apa yang terjadi? Mungkar penuruti nafsu, nafsu kedelurung raga singkat tempuh. Apa yang terjadi? Ken arok dengan segala cara ingin menjadikan ken dedes dadi bojone, walaupun membunuh bendarane dewek, membunuh atasane dewek, ken arok membunuh tunggul ametung. Rajane dipateni, permaisuri digenteni, negarane dilungguhi, banda dunyane diraup dikukun. Apa yang terjadi? Ken arok kemudian bertahta berkuasa, tumapel dadine singosari. Apakah rampung? Boten. Balas dendam berlanjut. Anake tunggul ametung, jenenge Anusapati, nyebut ora terima. Akhire Anusapati mateni Ken Arok. Apakah rampung Pak Lurah? Boten. Anake Ken Arok jenenge Tohjoyo. Anake Ken Arok patutan Dewi Ken Umang, jenenge Tohjoyo mateni Anusapati. Apakah rampung? Boten. Anake Anusapati nyebut ora terima, jenenge Ronggowuni matene Tohjoyo. Balas dendam nganti anak putu, nganti anak putu, kan anak putu tunggul ametung dua anak Anusapati, Anusapati dua anak Ronggowuni, Ken Arok dua anak Tohjoyo, kan begitu. Ronggowuni mateni Tohjoyo, Tohjoyo mateni Anusapati, Anusapati mateni Ken Arok, Ken Arok mateni tunggul ametung. Paten pinaten balas dendam ora rampung-rampung. Wajaza usayyi'atin sayyi'atun mithluha, barang elek diantem dibalas barang elek sah, tapi hasilnya balas dendam ora rampung-rampung. Sunnah Nabi sing larang regane adalah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Sunnah Nabi sing larang regane faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik kepada mereka, Gusti Allah nyiapaken ganjaran gede. Innahu la yuhibbul zalimin, Gusti Allah ora seneng wong sing tumindak zalim. Kenapa nggih? Niki barokah kula njenengan nderek para nabi lantaran para kiai. Kenapa kita nderek para kiai, nderek NU Nahdlatul Ulama? Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Laula murabbi nek ora ana murabbi ruhina langka kiai nang biasa wetan, lama arafna rabbi kulo jenengan ngajar perkenal karo Gusti Allah. Laula ulama lama arafna al-anbiya, kalau tidak ada ulama, kalau tidak ada para kiai, lama arafna al-anbiya kulon jenengan ora bakal kenal karo Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Mulane karakter ulama ngikut Nabi alus, adem, ayem, tentrem dan ngayomi ngayemi. Wonten kisah piyai Banjarnegara, desane arane Parakan Canggah. Pundi niko Banjarnegara ngidul rada gunung. Piyai Parakan Canggah niki sowan kali Mbah Yai Hadi, niku Dunur Hadi. Mbah Yai Hadi waktu niku, Mbah Yai Hadi waktu niku disowani karo Piyai Parakan Canggah. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Badhe napa, Nak? Mbah Yai kula sepisan badhe sowan silaturahim. Iya.
Kaping kali kula niki kagungan pedamelan. Kula kepengin pedamelan niku kula membuahkan hasil lesing akeh. Lah damelane jenengan apa pak? Pedamelan niku kula nika ngerampok. Pedamelan niku kula nika maling. Pedamelan niku kula nika ngecum begal ngerampok maling. Kula kepengin usahane kula lancar, usahane kula oli akeh, batine akeh. Lenyong nyolong oliake hasile, lembekel nyong oliake hasile, lenyong maling oliake ha, sileng rampok oliake ha, sile jajal. Jenengan nek sing dadi kiai, kira-kira jawabane apa? Asu pancen iki bocah. Iki saya niku jawabane. Wong ana sowan kiai kok kepengine njaluk ijazah ben ngrampoke lancar, malinge lancar, ngrampoke dadi oli hasil sing akeh, tapi tidak dengan Mbah Yai Hadi niki. Nek kula jenengan begitu, ki wong kepriwe sowan kiai njaluk ijazah ben ngrampoke lancar anu kepriwe pikirane nek kula jenengan. Tapi sifate kiai mboten seperti itu. Apa bae karena kiai sifate kaya segara, batang yang ngandang. Apa-apa ya ngandang tapi tidak mengurangi suci ning banyu, tidak mengurangi suci ning banyu kaya pawuan, apa-apa bleng, apa-apa bleng, sapa-sapa ditampak tapi diarahkan ke jalur yang benar. Ora jare kowe maling rasa ngene-ngene, mboten. Kowe begal rasa ngene-ngene, mboten. Dirangkul, dikukup, diraup, ditudhak kendalan sing bener. Apa Mbah Yai Hadi ngendika? Nak, Mas, Pak, yo, nek kepengin kowe dadi rampok jos, lho dadi rampok ben jos. Dadi rampok sing jos, dadi maling sing hebat. Yo, sing ngene. Wis ora apa-apa ngene. Dirangkul karo Mbah Yai Hadi, sing ngene. Pripun Mbah Yai? Kowe maring kali. Kowe wudu kula dereng saged ya wis. Nang kali kowe jegur bae. Jegur adus. Dene ati nyuceni raga. Pun sampun Yai, wis saiki mlebu maring masjid. Kowe jagongono saka bagian wetan kidul. Nggih, Mbah Yai. Kowe jagong nang kono sing diwaca Allah, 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 Allah. Jagongono saka bagian wetan kidul, jagongono dengan jenjem grok sing diwaca Allah, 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 Allah. Kon maca selawat nariyah ya ora bisa wong anu gentro. Akhirnya kon maca Allah, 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 Allah. Nggih Mbah Yai, ping pinten rosa suwe-suwe 40 dina. Aja pisan-pisan jengkar, aja pisan-pisan menyat kecuali batal wudu, ngentut, nguyu, ngising dan sebagainya. Silakan ambil wudu lagi. Perkara pengin ngumpen madang, aku sing jujugi. Angkonten Mbah Yai, iya. Tangananmu, minumanmu tak jamin karo Mbah Yai aku. Nggih. Aja pisan-pisan lunga kang panggonan nek kecuali batal wudu ngentut ngising nguyu dan sebagainya. Nggih Mbah Yai sendika dawuh. Ya. Nggih. Wis 40 dina dilakoni. Allah, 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 Allah. Rampung 40 dina Mbah Yai ngendika, wis nganah Mas, kowe bali. Bali baliyo ar maling malinga ar ngerampok-ngerampoka. Senganah. Ternyata apa yang terjadi kang? Kaget niate kepengin ngerti sifate kiai nek ditemoni kaya niku kepriwe, ternyata Mbah Yai mengedepankan akhlak yang baik, al akhlak fauqal ilmi. Mbah Yai ora pandang pede wong elek diusir mboten, malah dirangkul. Kula jenengan seperti ini wis padha api-api kabeh nang jero masjid, wis padha api-api kabeh sing urung ambah dalan kuwe sing sangat-sangat butuh perhatian. Sing nang dalan-dalan bocah-bocah kae sing butuh perhatian ning niki, ya Allah niki wong api-api kabeh Bu, sing sami ku meniki ahli surga kabeh. Mbah Yai ngrangkul mulane aja heran nek Mbah Yai niku diperaki preman. Pak Yai apa nyong kepengin sekti ya ngene. Sing diwaca napa Pak Kyai? Nyah, wa ida batastum batastum jabarin. Diwaca. Pak Kyai, apa? Kula kepengin duwe bojo. Nyah diwaca. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala alayhi waqtuni muslim engko sing wadon I love you. Kowe sing urung duwe bojo, sing duwe bojo njaluk ijazah Pak Kyai, ana apa? Kula ditulungi nang apa? Bojone nyong cerewet banget. Yanya diwaca. Napa sing diwaca? Summum bukmun umyun fahum layar jikun. Kue sing diwaca.
Kan begitu. Mulane aja heran, ana preman dirangkul. Ana apa-apa dirangkul karo kiai. Ben ngapa? Sing butuh perhatian khusus ya mereka-mereka itu. Sing pada gelem ngaji ki wong apik-apik kabeh. Sing wong pada gelem ngamba musala pada perjanjianan, pada nglakoni hadruan, pada solawatan, wong apik-apik kabeh. Mingkari meningkatkan saja. Lah sing urung ngambah dalan, kowe sing dijak maring dalan sing bener mulane aja heran. Kaya Gus Miftah dakwa nanggon lokalisasi, kaya Gus Mik Allahu yarham waline Allah dakwa nang tempat-tempat sing kurang apik. Karena apa? Mengajak karena mereka urung, mereka mungkin isin lah nyong wong ora apik para karo kiai nyong isin mulane mbayai sing nemo niki kiaine sing nemo niki ngene ayo ge lama-lama ketika sholawatan dina pengajian dina maca Quran dina ada rasa malu tersendiri nglakoni kemaksiatan ngarso dalem Gusti di hadapan Gusti. Apa yang terjadi Mbah Yai hati ngendika wis nganana arep bali-balia arep ngerampok-ngerampokah arep maling-malinga arep begal-begala wis ngana. Mboten Mbah Yai, kenang apa kula isin kula petang bulu dina teng mriki jebule Mbah Yai sae sanget kali kula. Jar kula badhe diurak kula, jal kula badhe diusir kula, malah kula dilayani kanthi sekeca, kula dituduhaken dalan sing padhang pun kula sadar kiai. Akhire Mbah Yai mulang tiang niku, diwulang agama, diwulang Quran, kitab selawat dan sebagainya sampai jadi seorang mursyid. Tapi ndelalam boten kagungan putra, akhirnya tidak ada yang meneruskan thariqahnya lantaran seorang mursyid. Artinya apa? Seorang ulama al-ulama warasatul anbiya mengedepankan nilai tata krama unggah-ungguh subasita sopan santun karena orang di luar Islam mereka tidak membaca Quran, mereka tidak melantunkan sholawat, mereka melihat perilaku, mereka melihat tutur kata. Ketika nang mimbar kalimatnya kasar, ayo wong-wong kafir mlebu neraka kabeh, takbir. Yang ditampilkan marah-marah, wong di luar Islam mengatakan, "Oh, jebule Islam kaya-kaya, jebule pemarah ya, jebule ngelek-ngelek ngewong ya, jebule ngelek-ngelek orang lain ya." Kan seperti itu. Mulane seorang ulama adalah al-ulama warasatul anbiya jeng nabi duwe sunnah larang regane wujude ditukari ora mbales, ditukari malah ngupai, ditutuk malah bayar, napa dielek-elek malang barang apik, diantem watu jeng nabi malah mendoakan kebaikan. Kita lihat di ketika jeng nabi dakwah teng Taif dilempar pakai batu sampai pelipisnya berdarah, bercucuran darah. Jeng nabi umpetan nang wit kurma dirawangi malaikat sampai mengatakan, "Jeng nabi, nyong ora terima kalamun panjenengan diantem karo watu. Kula tulung kanthi sang Kanjeng Nabi, aku malaikate Allah rewangi panjenengan gawa gunung. Wong Taif tek antem karo gunung ben modiar kabeh." Apa jawaban Kanjeng Nabi? Aja. Angger wong kae diantem gunung sanane wong kaum Taif diantem gunung, wong-wong nang kota Taif diantem gunung. Akhirnya modar kabeh, mati kabeh. Dan aku ketika mereka mati, tidak ada harapan mereka melu aku. Siki mereka nolak aku, ora apa-apa. Mugo-mugo anake mengko bisa melu aku. Anake urung buka atine, ora apa-apa. Mbok menawa putune buyute gelem ngamba Islam. Jeng Nabi dilara-lara, malah Kanjeng Nabi mendoakan, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ridai mereka. Fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Niki sikap mental, sikap akhlak perilaku baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Jenengan bejak duwe nabi ingkang asma Muhammad. Muhammad artinya orang yang terpuji. Kita tidak membayangkan kita punya nabi wong Indonesia. Wong Indonesia kuwe ana wong ngaku-ngaku nabi. Di antaranya ada Pak Lurah, di antaranya ada yang namanya Musodek. Musodek ngaku-ngaku dadi nabi. Musodek ngaku-ngaku dadi nabi. Ana maning wong Indonesia, wong wadon, ora terima wong lanang, wong wadon juga ngaku-ngaku dadi nabi.
jenenge sapa? Jenenge Lia Eden. Sing paling parah maning perbatasan Jawa Tengah Jawa Sunda ana wong ngaku-ngaku dadi nabi gawa agama anyar-anyaran. Jenenge apa? Jenenge Jasun agama Jawa Sunda. Sing gawa agama Jasun nabine jenenge Tugimin. Sapa? Tugimin. Dadi ning nggo selawatan ya ora enak ora. Sallallahu ala Tugimin. Ora enak. Mulane jenengan bersyukur diparingi nabi paring asma baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendepankan akhlak unggah-ungguh tata krama, karena dengan akhlak dengan etika orang akan tertarik dengan Islam, orang akan tambah cinta karo Islam. Amin Allahumma. Kita buka dengan bacaan selawat karangan Bunyai Haja Ummi Sa'adah Meranggen teng kitab Durratul Fawaid ben kula jenengan keluberan karo maeh wali-waline Allah. Barokai para kiai Allahumma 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 sallallahu Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala
salim. Allahumma salli ala Muhammad. Sunnah sing paling larang ana kalimat man ahya sunnati, sapa wonge masyarakat biasa wetan nglakoni sunnahe sunnahe Nabi, baik perkataan, perbuatan atau persetujuan dari Kanjeng Nabi, faqad ahabani, bakal ditresnani Nabi. Apa hasilnya nek ditresnani Nabi? Wa man ahabani, lan sapa wonge ditresnani aku Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah, mongko wong iku bareng-bareng karo aku ning swargane Gusti. Jeng Nabi usia di kandungan ibu Siti Aminah, Sayyidah Aminah, usia 2 bulan sampun dalam keadaan yatim. Lahirnya Rasulullah sudah dalam keadaan yatim. Kemudian pada umur 6 tahun Kanjeng Nabi ibune sedo. Sayyidah Aminah ngandung Jeng Nabi, Sayyid Abdullah bapake Kanjeng Rasul, usia 2 bulan di kandungan bapak sedo. Begitu Kanjeng Nabi lahir sudah umur 6 tahun gantian ibune nyusul, ibune sedo. Lajeng Kanjeng Nabi niku diasuh oleh Ummu Aiman, digedhekna oleh kakek tercinta Abdul Muthalib. Usia 8 tahun Abdul Muthalib sedo. Berarti Kanjeng Nabi prihatin. Hidupnya Rasulullah niku prihatin. Prihatin, penuh dengan keprihatinan niku Rasulullah. Mulane Kanjeng Nabi ngendika, anak wakafilul yatim fil jannati hakadha, anak aku wakafilul yatim lan wong sing ngopeni anak yatim, nyantuni anak yatim, nyekolahna anak yatim, nyunati anak yatim, bagusi anak yatim, ngopeni ngrumati anak yatim fil jannati nang swargane Allah, hakadha seperti dua jari ini saling berdekatan. Allahumma, karena Kanjeng Nabi ngrasakna sejak bayi, sejak di kandungan sudah dadi yatim, kemudian 6 tahun dadi yatim pi nginapa nggih. Kanjeng Nabi yang luar biasa akhlak unggah-ungguh tata krama. Waktu semono Kanjeng Nabi ditawari makanan buah anggur, ana wong nembe panen anggur, saking senenge cintane karo Kanjeng Nabi, anggur nembe panen langsung digawa se tangke rong tangke digawak namaring ngarso dalem Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula lagi seneng banget, nang apa sih kula nembe panen anggur, kula jan seneng banget, bolak-balik gagal panen, bolak-balik gagal panen, delala Allah maringi panen kula akeh, panen kula kathah, saking cinta niku kula kalin jenengan. Ya Rasulullah, nyung duweke mung anggur sing niki kula panen, mangga kula turi niki dahar anggure, mangga kula turi dahar buah anggur, mangga ya Rasulullah. Oh iya, di situ ada sahabat yang lain. Jeng Nabi mundut seblindi tidahar Jeng Nabi tersenyum, ya Rasulullah rasanya kepripun, legi mantep, manis, jos. Monggo malih ya Rasulullah, pundut malih seblindi dahar, rong blindi dahar, telung blindi telas, kawan blindi telas, sampai habis. Sahabat nang jejere curiga. Curiga ini apa? Biasanya Kanjeng Nabi nek lagi dahar, jejere onten sahabat pasti ngejak dahar sareng niki sunah Nabi, minimal nawani. Minimal apa? Ora ketang go basa. Basi. Jane nek mangan bareng ya jane ora rila jane ya. Nek kulon jane penting nawani lah. Kaya sunahe Kanjeng Nabi. Jeng Nabi ini dahar nopo-nopo, di samping ada orang lain pasti nawani. Ayo kita makan bareng, ayo kita makan bersama. Sama lah niki waktu itu Jeng Nabi dahar anggur nganti setangke rong tangke kok didahar kiambek. Jeng Nabi jejere namanya sahabat geleng-geleng. Jeng Nabi kok apa lupa, apa kepripun, apa nu enak banget, apa manis banget, nganti kelalen karo nyong-nyong pada atine sahabat. Niki dialam waha anggure jos.
Ngesuk nek panen kula paring maling nggih Mas. Oh nggih Kanjeng Nabi siap. Bombong sing maringi buah anggur pada Kanjeng Nabi bombong seneng banget. Wah Kanjeng Nabi suka. Wah Kanjeng Nabi seneng jos. Orang yang panen tadi pergi saking bombongnya, wah pulang dengan ceria gembira, riang gembira bahagia. Akhirnya sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, napa? Teneng jenengan ora nawani kula babar blas? Apa nu enak banget? Apa nu legi banget? Apa nu gurih banget?" Jeneng Nabi ngendika, "Wonge sing gawe anggur kan skondur, sudah jauh di sana." Ngendika, "Anggure kecut banget." Nyong khawatir nek kowe melu mangan kowe kiri-kiri. Akhire menyakiti sing gawa anggur, karena lagi bombong-bombong, karena lagi seneng-seneng malah kowe mengkirik-mengkirik gara-gara ilate kekecutan. Mulane sing rasane kecut ben aku bae. Soale nek mengko kowe melu mangan, aku khawatir kowe menunjukkan wajah yang kurang sedep, wajah sing kurang apik sehingga nglarani atine sing panen anggur. Sipate Kanjeng. Sipate Kanjeng. Luwi-luwi suatu ketika Kanjeng Nabi ba'da sholat subuh. Waktu itu Kanjeng Nabi setelah sholat subuh ternyata awak badan Rasulullah setengah meriang. Cara bahasanya ya panas dingin. Rada greges setengah meriang. Kanjeng Nabi kemudian teng inggiling sajadah ngoten, teng pelepah kurma di atasnya itu kan ben mboten kados niki karpet-karpet mboten. Pelepah kurma digelar, Kanjeng Nabi sholat di atas pelepah kurma sing garing nika, Kanjeng Nabi kemudian rada turun tiduran. Kanjeng Nabi mboten tidur, tapi Kanjeng Nabi salat suwe membayangkan kemudian mengatakan, genek gonyong turun mesti nyong bakale turu. Liar kena angin adem mesti nyong kok bakale turu. Karena selama hidupnya Kanjeng Nabi banget ngilari turu bar sholat subuh. Kenapa? Naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai dadi melarat. Allahumma iya lah iya, turu bar subuh niku secara agama, tapi secara medis pun menentukan. Jenengan ora percaya takon dokter, turu esuke bar subuh kue marai dadi awake lungkrah lesah, nek kesel tambane gampang ngopi-ngopi, madang-madang, udut-udut, pahpuh, ilang keselek bar ndaut, bar macul, bar panen ngopi atawa es dawet Banjarnegara utawa ne mangan soto mbora bakso mie ayam manapa oke diisi perutnya kemudian metang-metang ora dudut-dudut papo-papo tujuan mengkretek ora ketang gepeng nang kubluk sih papo-papo nang buritan karo ndeleng kukus blondo papo-papo ilang keselek ilang awak kesel. Tapi nek lesah, coba lesah beda karo kesel. Lungkrah ngapa-ngapa males, ngapa-ngapa mager, hawane ngantuk, nggo nyambut gawe ora semangat. Kowe kenang apa? Kula jenengan nek bisa menghindari sok napa? Turu bar salat subuh, lah bar subuh enake ngapa? Ya ngopi. Syukur-syukur dikiran. Kula jenengan kepengin rezekine lancar sing diwaca, ya latif bar salat subuh bar ndongan-ndongan-ndongan. Sing diwaca zikirane wiridane adalah ya latif diwaca ping 129. Ibu nggih. Lah nek ibune anak wadon urung bojo-bojo. Aja guyu-guyu. Enak anak perempuan sing urung payu niku durung payu bakale payu mung urung wektune. Kenapa anda belum juga menikah? Kata-kata hari ini, mencintaimu adalah pasti, tapi memilikimu hanyalah mimpi. Iya. Lah iya, kulon jenengan, apa mau? Anak watu nurung bojo, jenenge wong tu akan khawatir, kepengennya cepet-cepet momong mantu, ngemban putu. Karepe wong tua ya seperti itu, duwe putu buyut syukur-syukur menangi canggawaring udah-udah kantung siwur tarangan bodol ketebok bosok.
Kulon jenengan ngerti sing diwaca ngendikan Mbah Yai Khalwani Merjan Purworejo yang dibaca adalah ya latif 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 rosake-ake. Ping pira Mas Ulin? Cukup ping 10.000. Eh 10.000 ki paling lambat kue 2.5 jam, paling cepat 2 jam. Jenengan meriatin anak wadon jawabane lah. Angren jagung nyekel remote nonton Ikatan Cinta 3 jam betah. Nggih, berarti luwih larang Ikatan Cinta daripada anak wadone. Angka-angka itu punya siri, punya rahasia tersendiri. Misalnya ada angka kita baca nak pimpinan Mbah Yai 40 ji. 40 ji ini kenapa angka apa? Ada yang mengatakan 41 adalah anak-anak Nabiullah Adam alaihi salam. Karena nak Siti Hawa itu melahirkan 21 kali. Setiap lahiran dobel lanang wadon, lanang wadon, lanang wadon. Sing metuan pertama dijodokna metuan pindro. Sing ketelu karo sing kepapat. Sing kelima karo sing keenam persilangan. Ora keenam brojol pertama anak lanang wadon dijodokna mboten persilangan. Metuan pertama lanang wadon A karo B. Metuan keloro C karo D. Maka B karo C A karo D persilangan. Ora kena A B dinikahkan mboten. Niku syariate Nabi Allah Adam. Memang wonge mung-mung kuwi-kuwi tok Nabi Adam karo Hawa dan anak-anaknya. Lah kita kan syariatnya mboten, anak-anak sesama saudara ndak boleh menikah. Sesama darah kan ngaten nggih. Nggih. Lah niku karena waktu itu wong emong kowe-kowe tok, tapi pernikahan itu persilangan. Metuan pertama karo metuan pindho, sing telu sing kepapat persilangan. Berarti kan kudune anake kan 42 kan 21 kali lahir masulin leres. Tapi Nabi Adam Siti Hawa punya satu kali lahiran metune mung lanang tok. Sopo Nabi Sis alaihi salam. Barokae apa? Habil dibunuh Qabil, akhire bojone Habil dadi randa diboyong nang Nabi Sis alaihi. 41 ada nopo? Putrane Nabiullah Adam dan Siti Hawa. Kudune 42, tapi lahiran yang salah satu di antaranya metune mung lanang tok Nabiullah Sis alaihi salam. Ada angka 313. Itu angka apa? Itu adalah angka Shahibul Badr, yaitu ketika perang Badar tentara Rasulullah, sahabat Rasulullah cuma 313, padahal pasukan mungsuh ewonan. Tapi nyatane Allah maringi pitulungan senjata pitulungan 313 diparingi menang. Mulane jenengan ngendikane Romo Yai Abdul Ghafur Pondok Sunan Derajat niku wong sing paling sugih. Mulane wong Islam kudu sugih. Wong Islam kudu dadi pejabat. Barokahe presidene Islam, gubernure Islam, nyatane sholat kepenak, gawe acara apa-apa pejabat tinggi mendukung. Kenapa? Karena punya kewenangan. Karena apa punya? Kewenangan. Punya wewenang. Barokah Pak Lurah Islam mangkat ngaji, barokah Pak Lurah Islam, ana acara apa-apa ikut mendukung, muludan mendukung, rajaban mendukung. Barokah apa? Seorang pejabat dengan tanda tangannya, dengan kewenangannya, dengan kewibawaannya mendukung acara prosesi ar Islam di Piasa Wetan. Wong Islam kudu sugih, wong Islam kudu punya power, wong Islam kudu punya wibawa, wong Islam kudu dadi pejabat. Ana sing dadi pejabat. Kenapa? Barokah pejabat tinggi adalah di antaranya orang Islam dadi gawe acara apa-apa wong Islam ikut mendukung, sehingga dengan powernya wong Islam menuju Islam yang bermartabat, Islam yang rahmatan lil alamin. Allahumma kepengin sugih Mbah Yai carane pripun? Sing diwaca niku napa? Yasin ping 41, tapi untuk satu kali hajat. Ya Allah kula kepengin utangi lunas. Yasin ping 41. Orang kuat masulin, undang tangga teparo 20 wong 20 atawa langsung 40 ji wong ya syukur. Tapi jenengan kudu rembugan di awal. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, kula aturi pinarak tenggubu kula tenggeriane kula pun pada maca Yasin perlune ben utange nyong lunas kabeh. Diterangkan di awal.
diterangkan di awal utawa mbak-mbak, ibu-ibu, kula turi majelis sin metang buluji, kersane kula enggal-enggal ketemu jodoh. Atawa untuk satu kali hajat yang dibaca napa? Yasin ping petang bulu siji untuk satu kali hajat. Ora kuat masulin, diperes lagi. Yasin diperes malih dadine napa? Dadine Al-Fatihah. Al-Fatihah masulin nggih. Diwaca ping pira? Al-Fatihah diwaca ping 313. 313 adalah angka yang kecil tapi ngunduraken pasukan besar. Angka yang sedikit tapi mampu ngunduraken pasukan gede. Sahibul Badar 313, sahabat Rasulullah ketika perang Badar 313, tapi nyatane ngunduraken pasukan ewonan. Al-Fatihah kesuwen masulin diperes maning maca bismillahirrahmanirrahim. Kekuatan bismillah Pak Lurah niku luar biasa, bisa tok nabrak umah Umair Remuk. Lho niki bisa tok nabrak umah Umair Remuk, apalagi bismillahirrahmanirrahim diwaca ping 827. 827 bismillahirrahmanirrahim untuk satu kali hajat. Dadi kula jenengan memang kudu duwe nggo gandolan ati, nggo kuat-kuat ati, ora mung karepe dolanan TikTok tok, tapi juga ati ini ora mung fardu-fardu tok, tapi juga punya amalan nggo kuat-kuat ati, nggo kenceng-kenceng ati. Ketika kula jenengan punya amalan apa bae, lagi diparingi bosen karo Allah, diparingi bosen karo Allah, ngendikane Gus Yusuf Tegal Rejo niku malam-malam dongane lagi landep-landepe. Kenapa lagi diuji karo Gusti Allah? Maca Fatihah ping 313 pitung dina, dina kelima mulai bosen, mulai rungkad, pikirane warna-warna. Niku lagi diuji karo Allah, nek diterusaken malah niku dadi tambah hebate. Kenapa? Wong pengen apa-apa ya ora ketang, mesti ada yang menerpa ujian-ujian dan ujian. Tapi munggu-munggu ujian kulon jenengan sami KPKP ditulungi karo Allah kan tidak sare lalika livullah nafsan illa us'aha. Allahumma ya robbal laula murabbi lama arafna rabbi laulal ulama lama arafnal anbiya. Kita kenal cerita niku gara-gara poro kiai. Baginda Rasulullah Muhammad ba'da sholat subuh awake rada greges, badane rada mriyang, awake setengah panas dingin, Kanjeng Nabi kemudian ngerti yang gernyong turu-turu ora dadi, ngonyong turu, turun-turun ora dadi, ngonyong keturun. Akhirnya Kanjeng Nabi berangkat ke dapur, Kanjeng Nabi mundut piring, isine ana roti, ana kurma, makanan-makanan dan sebagainya. Pagi-pagi buta sekesuk muput. Kanjeng Nabi keluar rumah, medal saking dalam. Kanjeng Nabi berangkat dari rumah, gawa nampan isine makanan. Ada sahabat dilala ora sengaja lewat. Weruh Kanjeng Nabi keluar rumah, gawa nampan isine panganan. Ditutaken oleh sahabat. Kanjeng Nabi badhe tindak pundi, esuk-esuk senggawa nampan, gawa piring, gawa panganan. Ditutaken diikuti oleh sahabat. Oh, ditut nak. Tanpa sepengetahuan Kanjeng Nabi menggok teng pasar Kanjeng Nabi, sahabat tambah curiga, apa yang gane Kanjeng Nabi dodolan panganan ya. Sahabat tambah curiga mengikuti, ternyata Kanjeng Nabi marani anak uwong nang pojok pasar, wonge ora Islam, urung Islam, wonge wis tua, wonge tongkrong dodok, cekelane tongkat tangan kiri, sebelah kanan cekelane mangkok, cekelane batok, perlu nenggong golet rejeki lantaran ngemis, mripate buta, agamane urung Islam, wonge wong tua. Wong lanang Islam ya ora, kenal ya ora, dulur ya ora, kansa ya ora, tapi Kanjeng Nabi dinan-dinan jujuki panganan didulang oleh Kanjeng Nabi. Dulur ora, kansa ora, kenal be ora, padahal agamane urung Islam, meripate buta. Kanjeng Nabi tiap pagi jujuki panganan didulang oleh Kanjeng Nabi dengan penuh kasih sayang. Wong niki wong sing buta niki ngomong, "Mas, nopo Mbah? Jenengan wong apik,
Alhamdulillah syukur Mbah. Arundulan. Mergane jenengan wong apik Mbah, nggih. Mergane jenengan wong apik Mas, nggih. Jenengan tak tidoki jenengan tekandani nggih Mas, nggih. Piyayi sing niki pengemis niki sing buta niki ora ngerti nek sing ndulang niku ternyata Kanjeng Nabi. Dengan pedenya wong sing buta ngomong, sampean tekandani ya Mas wong jenengan wong apik, nggih Mbah. Arundulan biasa. Sampean aja kembul aja perek-perek aja melu-melu wong sing jenenge Muhammad. Padahal sing dulang dinan-dinan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi wong sing buta dengan pedenya mengatakan, "Sampean ya Mas wong jenengan wong apik Mas." Nggih, Mbah. Rosa perek-perek karo wong sing jenenge Muhammad. Nyong jan gething banget karo Muhammad. Nyong jan sengit banget karo Muhammad. Umpamane nyong mripate waras Mas, nggih Mbah. Jan nyong tek parani Muhammad tek tekek gulune. Wong buta dengan pedenya dengan sangare ngomong kaya niku. Apa yang terjadi? Jeng Nabi apakah marah? Mboten. Biasa saja. Jeng Nabi tetap ndulang. Jeng Nabi tetap ndulang biasa saja. Pertanyaannya, misale jenengan sing genteni posisine Nabi. Kira-kira jenengan diomong arti tekek gulune, jenengan tetap ndulang apa piring dikabrukna raine? Dikabrukna kuelah alasan kenapa nang piasa wetan orang anak Nabi. Mergane sifate dikabrukna raine. Mulane jeneng Nabi tetap santai, jeneng Nabi mengedepankan akhlak perilaku. Begitu jeneng Nabi wafat, digenteni karo Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar waktu itu ngerti kalamun. Lho kene ning kayong kasar temen, kasar temen, kasar temen. Ternyata Rasulullah sudah wafat, baru niku masuk Islam gara-gara tersentuh ana wong bagus kaya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Berarti sing paling larang regane sunah Nabi adalah dilarani malam bales apik, ditutuk malam bales apik, dinakali orang bales, ditukari orang bales, malah kebagusan sing ditampilkan. Mulane dadi wong aja gampang larani wong liya. Ketika kita ngelarani wong liya, hati-hati. Balasan paling menyakitkan adalah ketika kita ngelarani wong liya malah bales apik datang kulon jenengan isine sing ora mari-mari. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Pramila barokah kulon jenengan. Peringatan tahun baru Islam 1445 dan santunan yatim piatu desa biasa wetan kulon jenengan lantaran solawat nadane bayati nadane peluk bar peluk nemas peluk nemawan sunah-sunah apa saja yang kita lakukan di bulan Muharram, sunah-sunah apa saja yang kita lakukan di bulan Syura. Allahumma shalli ala Muhammad. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل وسلم على مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاتا دائما في دوام ملك الله ولن سورة أمت إسلام لكونا cacai rolas perkara puasa sholat silaturahmi marang ulama nganggo celak adus lantilik wong lara Allahumma sholli wa sallim ala
مولانا محمدين عدد ما sirah anak yatim sedekah masak enak nyenengake keluarga ngetok kuku aja di ngutowo-towo surat ikhlas kaping sewu Piasa wetan manggon nang piasa wetan susukan Banjarnegara
walaupun pintere kaya ngapa, sektine kaya ngapa, rawa rontek kaya ngapa, duwe ilmu kebal kaya ngapa, jang aku urip nang biasa wetan bahagia nek urung duwe hal rong perkara. Apa baik siji duwe ati sing ayem, nomor loro ditresnani karo Gusti Allah. Hebate pol, ngalime pol, cerdase pol, mantepe pol, gantenge pol, glowinge pol, gemoine pol, lemune pol, geringe. Teng ngomong gering aja melirik nyong. Kayang apa aja ngaku bahagia, walaupun sugih kayang apa blegeduk dunyane, tapi aja ngaku uripe bahagia nek urung duwe rong perkara. Berarti bahagia nek urung sem. Siji duwe ati sing ayem. Carane ati sing ayem priwe duwe ati sing ayem carane ana loro. Nomor siji gede syukure karo nikmate Allah. Nomor dua adalah aja gampang bersandar kepada sesama manusia. Mongko seneng menaruh harapan kepada sesama manusia, silahkan rasakan yang didapat hanya kecewa, lara ati dan sebagainya. Bersandar karo pangeran karo Gusti Allah. Nomor siji gede syukure karo Gusti Allah. Lantaran gede syukure karo nikmate Allah, lantaran gede syukure karo Gusti Allah, diantara tanda-tanda wong kenang apa ndonga dela-dela ndonga ora diijabah karo Allah, sebabe adalah mautul qalbi, matine ati. Matine ati gara-gara apa? Diantaranya adalah akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Wong nang susukan nang biasa wetan pada mangan-mangan nang bumine Allah, wit-witan ditanduri, woh-wohan dipaneni, sayuran dipangani, tapi nyatane langka syukure karo nikmate Gusti Allah. Kunci bahagia Pak Lurah asline mung satu perkara. Apa? Aja gampang deleng nikmate wong liya niku. Kenapa kulur bisa menikmati nikmat yang kita berikan, yang kita didapatkan dari Allah? Mergane ketungkul sibuk deleng nikmate wong liya, sehingga kita lupa menikmati nikmat yang Allah berikan kepada diri kita sendiri. Akhirnya isine mung panas tok, kakean deleng uripe wong liya, kakean deleng nikmate wong liya. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejeng. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Tanggane tuku pajero, atine panas jaba. Kakean deleng nikmate wong, akhire mung sibuk deleng nikmate wong, ketungkul geger deleng nikmate wong. Akhire apa? Akibate apa? Kulon jenengan tidak bisa menikmati nikmat dari Allah yang Allah berikan kepada kita. Anggepe menungsa nikmat mung telu. Anggepe menungsa rezeki mung telu Pak Lurah. Apa gue? Siji duit, loro THR, telu BLT. Anggepe sawangane, katon-katone. Mulane kadangkala Allah muliak-muliakna menungsa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Menungsa bentuke apik banget. Menungsa bentuke sae sanget, irunge ya apik, lambene ya apik, kupinge ya apik, pipine ya gemoy-gemoy gimana gitu. Apik, batuke ya apik, tangane ya apik, limang driji apik. Jempole ya gedene semono, jari telunjuk semana, jari tangan jari manis centike ya samana. Ibune ke cemburu, tangane nyong luwi apik. Iya kan, lentik-lentik gimana gitu kan. Darane apa sih? Jare ya ibu niku lan nek mijet TV ya bocah tangan niku kaya tangan cah wadon. Ya niku masyaallah.
Ya Allah, lunggih, masya Allah. Kita diparingi bentuk sing apik, lunggih. Pipine kulon jenengan luwih apik ketimbang pipine wedhus. Irunge lunggih ta? Irunge kulon jenengan luwih apik ketimbang irunge jaran. Kupinge kulon jenengan luwih bagus ketimbang kupinge gajah. Ibate masyarakat biasa wetan kuping gajah beti pangan. Panganan. Sing paling parah tai kucing beti pangan. Ya memang Pak Lurah kita tidak bisa mengelak. Memang wong jauke wong sing paling hebat. Wong sing mampu mangan beton, wong biasa wetan. Ini beton ketewel sih. Beton nangkae mangan beton. Sayure sayur paku, ya. Mer apa? Bakso pengojari, ora terima bakso-bakso biasa, ora terima. Wong Jawa wong biasa wetan ngojari, bakso milih bakso granat. Bakso mercon, bakso apa mending bom, bakso nuklir. Sing paling parah bakso beranak. Pikirane nyong sing metengi sapa bakso beranak maksudnya ya. Iya, malah nasi ngawur maning, masuli nyong takon, ujak kowe takone sing barang-barang sing agama ya lah. Malah ora mantan-mantan melenceng, masuli takon apa? Ki masalah bakso. Kabeh wis sih, cara jenengan bakso beranak anu leres sesar apa normal ya. Wong anu barang ora penting takon-takoni ora apa-apa. Cara Gus Baha begini. Ketika kulun jenengan dopokan orang gena, itu adalah sesuatu yang baik. Mulane kadangkala anak kiai jagongan, anak pak kiai, anak kulon jenengan jagongan di tengah malam guru dudut-dudut ngopi. Itu walaupun cara wonge lho wong ana kurang gawean temen dudut-dudut ngopi-ngopi wengi-wengi. Itu bagi wong sing berilmu diniati tarkul maksiat. Barokah malam itu jagongan ngopi-ngopi ora ketang rembug. Sing penting rembugane sing ora maksiat. Rembugan esok Agustusan rembahas apa? Omong-omong lah, atau membahas pewayangan, apalah. Barokah di malam itu ngopi-ngopi, barokah di malam itu dudut-dudut bareng, barokah di malam itu kumul-kumulkan sabatir, barokah adalah tarkul ma'asi, barokah tarkul maksiat, menjauhkan diri dari segala kemaksiatan. Barokah malam hari ini kita ngaji jagungan, gedang dipangan kacang, dimakan apa, senek-senek apa, mbora. Ketika kulunjenengan jagung kaya niki, diniati tarkul maksiat atau tarkul ma'asi. Asih barokah kita ngaji wong iki ora nyolong titik. Ora nyolong bebek, ora nyolong peleme tanggane. Barokah kita mangkat ngaji saestu diniati tarkul maksiat, diniati tarkul ma'asi, barokah kita ngaji jagongan atawa jagongan kan sabatir. Barokah kulon jenengan jagongan tengah malam. Bahas sesuatu sing jane ora penting tapi di bahas asal orang rasane wong liya asal orang nyritak nelke wong liya ya bahas apalah bahas wayang atau belajar suluk belajar genderan suluk siap wengi-wengi Pak Lurah misalnya jagongan kali kulak masulin nyoh diwarai suluk barokai waktu itu belajar sulukan belajar wayangan belajar suara wayang barokai di malam itu belajar sulukan wayangan berarti malam itu orang nyolong pelamai tanggane orang nyolong ini itu berarti orang maksiat jadi sesuatu barang mubah sesuatu barang mubah dilakoni menurut ulama tasawuf barang mubah orang anak ketika kita ngelakoni barang mubah contohnya turu. Ketika malam 1 Januari, malam tahun baru, kulon jenengan milih turu, barokah di malam itu kita tidur, berarti menjaga keamanan. Kenapa barokah di malam itu kita tidur? Ora drag-dragan motor-motoran. Ora playonan, ora balap-balapan, balap liar. Berarti barokah kita tidur, memang sesuatu yang mubah, tidur itu mubah. Tapi nyatane barokah tidur, ora nyolong jagunge tanggane nggo bakar-bakaran. Orang nyolong ayam tangga yang gue bakar bah karena jarene meramaikan 1 Januari malam tahun baru barokah kita bersama Pak Saiman Pak Lurah Mas Ulin nyong bak diwarai suluk dong siap Pak Saiman ngedep gender malam itu latihan sulukan contoh bagino jago keluruk rame kapiar si lowo yo luru pandelikan cerih kawenangan semune bang wetan sulakipun oh mertandani yen wis bangun
rembulan wis gemelewan sakileneng gunung-gunung ing pratesan wiwit obah samyo nyambut karyaning negeri lakone Resi Pujangga Dewa. Lah dalah. Yo. Badan boleh kering. Tega bahaya ta. Lah dalah. Kakang Resi Pujangga Dewa ku adimu pudut guntur geni. Lah dalah. Aku ngelak. Butane ngelak. Alhamdulillah. Lho, mesin be butuh solar. Diesel. Lah dalah. Kakang, pun aku adimu pudut guntur geni. Ing gua selo mangeleng, aku kepengin mangan. Roti. Ke wong ijo ya rasa melon lah. Ya. Aku kepengin mangan bobok Kakang Resi Pujangga Dewa. Ning aku moh mangan poing dami moh mangan gegodrongan. Aku ngelih kepengin ngeledak dase menungso, kepengin mangan daginge menungso, kepengin gagelag balunge menungso. Aku ngelih, aku ngelak, ora kepengin nginum ngombe banyu kali, ora kepengin ngombe Pokari Sweat, ora kepengin cap kaki tiga. Oh, oh, oh. Ini adalah minuman suudon, anggap aja ini kurangan cairan. Lah iya, ini juga minuman suudon, anggap aja ini kena panas dalam. Lah dalah bobo Kakang Resi Pujangga Dewa. Aku ngelih, aku ngelak, ning ora kepengin ngombe banyu kali banyu apa-apa. Aku mung kepengin ngombe utawa ngombe ngokop getihe menungso srebeg dorog dorog dorog. Tan samar pa koyo winaya ingat sepisine pedaleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking di malam itu Pak Lurah, Pak Saiman pada latihan gender, latihan gambang, latihan nyarun, dembung, ngendang. Apa yang terjadi? Latihan wayangan, belajar suara wayang. Mas Sulinyong dulu tulung dipelajari suara wayang. Suaranya siapa Pak Lurah? Suaranya segede dhuwur Werkudara. Oke. Iya, Protos Ino, ya Gajah Sino, ya Jagal Bilowo, ya Pudu Tujogiri, wah. Sapa mali Pak Lurah, suarane sing galak sapa Baladewa. Iya jagat Dewa Manara, iya jagat Pramudito. Lah dalah.
Baladewa. Suarane sapa? Kumbu Karno. Lah dalah. Suarane sapa? Dasamuka. Iya jagat Dewa Mandara, iya jagat Pramudita. Suarane sapa? Janaka. Inggih wonten dawuh pangandika Kanjeng Ibu. Suara wadon sapa? Sri Kandi. Jagat Dewa Mandara, iya jagat Pramudita. Ora bakal mundur sajangka. Suarane sapa sing lenje banget jenenge Banowati. Kang Maaf. Iya. Mesti ngewaton di kala lenje kala nyong. Kang Maaf. Jadi suara lenje kuwi nang huruf S. Nang huruf S. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Ya kan ya? Nang huruf S. Jadi memang apa-apa kudu bisa. Mulane di waktu itu kita belajar gender, di waktu malam itu kita jagongan garukan jabatir ora ketang caturan burah, asalkan tidak lupa waktu sholat. Waktu itu kita caturan, waktu itu kita permainan, asalkan tidak maksiat. Barokai kulun jenengan caturan, utawane medang-medang, utawane kulun jenengan pijet-pijetan. Samparan dipijet anu tulung Pak Lurah, atau kula diperintah Mas Udin tulung dipijet dikit di mekna gegere. Di waktu itu kulun jenengan jagongan, atau jagong langgah. Mudeng orang mudeng baru kayak mangkat ngaji. Niate adalah tarkul maksiat, tarkul maasi. Barokah kita ngaji jagung seperti ini. Diniati saestu kulon jenengan orang lakoni kemaksiatan apapun. Allahumma. Lu. Mula ninggih. Yang pertama kunci bahagia, resep bahagia. Yang pertama adalah gede syukuri karo nikmati Allah. Carane adalah aja gampang deleng nikmate wong liya. Kunci bahagia mung siji, kunci bahagia mung siji, aja keseringan nek deleng boleh. Untuk apa? Motivasi. Untuk apa? Motivasi. Dadi wong sugih ayu, dadi wong sing duwe power ayu, wong dongane bibune sapu jagat kok. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Nang dunyane apik, nang akhirate apik. Ado kang geni neraka. Dongane ibu ngene apa nggih? Barokah kulon jenengan duwe duit, kita bisa ngelakoni salat. Rukun Islam 5 perkara Pak Lurah, tapi sing ora mawi modal mung siji tok syahadat. Liyane modal kabeh. Syahadat modalnya modal dari Allah, hidayah saking Allah. Nek urung dikendaki ya ora bae. Contone sapa? Contone anake Nabi Nuh, namanya Kan'an. Allah ora ndodhok atine, ya ora bisa, ora kental atine. Nganti mati ini Kan'an kafir. Istri Nabi Lot, istri Nabi Nuh, nganti mati kafir. Kenapa? Allah orang maringi hidayah. Ya sudah, tugasnya Nabi, tugasnya wali, tugasnya ulama, tugasnya kiai berusaha, tapi perkara hidayah urusannya Gusti. Baru kayak ngaji nyiapna wadah, bokor, ember, rantang. Kapanane udane mudun wis ana wadahe, dadi wis kewadahan. Lah barokah ngaji seperti itu. Mbuh kapanane Allah nurunaken hidayah sing tinggi siap-siap wadah barokah ngaji. Allah urung dodok ya ora bae. Ada paman Nabi Abu Lahab, ada paman Nabi Abu Jahal. Abu Lahab duwe bojo namanya Ibu Lahab ya. Oke, oke, sip ya. Jadi ya. Nek nang biasa wetan nang soklan ditakoni siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab. Ya, ya. Sip, jos. Oke, mantap ya, wis. Ummu Jamil. Ya karo ta bener wong jenenge kulang iki kulang nggih ngerti garwane Pak Saiman namanya Bu Saiman. Lah nggih garwane Pak Nur Aziz Yasindan Bu Nur Aziz. Iya wongane wong wadon nyemelu wong lanang. Wong-wong wadon swarga nunut neraka katut. Tapi ya masa Ibu Lahab. Lah iya. Ya iya ki sindene nyong nggih menyanyi sinden gula niki wayang Mbawati Serowot Kalibagor. Garwane jenenge Mas Pendi niki ya Bu Pendi. Tapi masa Ibu Lahab. Ummu Jamil istrinya Abu Lahab. Padahal paman Nabi lho Bu, paman Nabi bibine Nabi Abu Jahal Amr bin Hisham nganti matine kafir. Padahal tiap hari ndeleng wajah Rasul, mendengarkan fatwa Nabi, bertemu dengan Nabi, tapi Allah orang paring hidayah ya ora bae. Mulane bejan ning masyarakat biasa wetan, bukan sapa-sapanya Kanjeng Nabi, udu sapa-sapane Kanjeng Nabi, ponakane Kanjeng Nabi ya ora minimal ya ponakane Kanjeng Pardi. Kudu sapa-sapa nih Kanjeng Nabi, tapi luar biasa biasa wetan.
jauh dari Nabi 1400 tahun yang lalu, 9 jam 10 jam naik pesawat antara ning Mekah Medina tumugi Jakarta atau Banjarnegara, tapi luar biasa biasa wetan, jauh dari Nabi sawangane, tapi nyatane kulon jenengan dadi umat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar coba mulane disyukuri kulon jenengan niki hebat. Nomor satu adalah cara nih bagi aja gampang deleng nikmate wong liya. Kenapa wong niku kudu sugi atau minimal berkemampuan berkecukupan? Rukun Islam 5 perkara. Sing ora modal mung siji, modale saking Allah hidayah. Allah maring hidayah. Lesan moni atine nampak dilakukan dengan perbuatan syahadat. Sing loro, telu, papat, lima modal kabeh, biaya kabeh, salat. Ibune ngendi kok lho apa salat nenggo tiket mazulin? Udu tiket satrul aurat, penutup aurat kulon jenengan wong wadon pakai mukena pakai rukuh biaya. Babak-babak ngagem sarung go nutup aurate wong lanang. Auratul rajul mabaina surah warubah, aurate wong lanang antara puser sampai lutut, antara puser nganti dengkul aurate wong lanang nalikane salat juga di dalamnya aurate wong lanang tutup lantaran sarung, lantaran kain dan sebagainya. Wong wadon sekujur tubuh kecuali wajah dan dua telapak tangan. Niki aurate wong wadon ditutup nganggo apa? Kain. Ditutup nganggo apa? Baju. Pakai apa? Mukena. Pakai apa? Pakai misalnya ibu ya pakai daster atau pakai gamis ketika sholat pakai mukena, pakai ruku, nutup aurat biaya. Urung mau kaya masjid apa ngene semene kakine ya ora. Tuku maring toko material biaya. Nggih. Jerone ana selup-selupan, ana wesi 10, wesi 12 dan sebagainya biaya, karpet biaya, toa musola biaya, masjid gawean apa biaya, kabeh gawe seperti ini biaya nomor loro salat biaya. Selanjutnya ana zakat, ana puasa sampai haji nyatane biayane gede. Mulane duit kue penting, pentingnya duit cukup sebagai alat. Udu tujuan, nek duit dijadikan tujuan sampai akhirnya menghalalkan segala cara. Duit penting, siapa ngomong ora penting? Duit penting, pentingnya duit sebatas alat. Alat mencapai bahagia, alat nyekolah nak bocah, alat bertransaksi, alat bangun masjid, alat umroh, alat ngomangkat kaji. Nggih apa nggih? Alat. Tujuan kita mulia dunia mulia akhirat lantaran sangu dunia ya sangune dunia. Dunia ya sangune dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Gina bangge. Siji nomor loro aja gampang bersandar kepada manusia anane mung lara ati tok. Kunci resep bagi nomor dua setelah duwe ati sing ayem ditresnani karo Allah. Lantaran apa? Lantaran tresnani Allah, lantaran wong tua. Mulane bu, nalikane wulan Rajab, wulan Sadran teka, jan kula dipamiti karo bocah-bocah masulin, kula badhe nyuwun berkahe. Ngapa sih? Kula niki badhe ziarah waline Allah Wali Sanga. Ibu nek wulan Sakban wulan Rajab teko geger ngulit utang-utangan ziarah Wali Sanga, Wali Madura, Wali Jawa. Bak bu, kula matur jenengan walaupun ribut wulan Rajab, wulan Sadran, ziarah Wali Sanga, ziarah Sunan Kalijaga, ziarah Sunan Ngampel, ziarah Sunan Derajat, ziarah Sunan Pandanaran Bayat, tapi kula jenengan aja arep-arep barokah Wali Sanga, aja arep-arep barokah Sunan Ngampel, aja arep-arep barokah Sunan Kalijaga, aja arep-arep barokah Sunan Muria apabila kula jenengan nang piasa wetan duwe wong tua seda kuburane wong tua ora tau diziarahi babar blas. Nggih napa nggih? Anane wong dadi mulia, anane Pak Saiman dadi mulia, anane Pak Yai dadi mulia, anane Pak Yai Nur Hadi, Pak Yai Nur Aziz dadi mulia, anane kula jeneng dadi wong berpangkat, wong berjabat, wong duwe jabatan, wong sing hebat. Udu mergasaka pulungmu, udu mergasaka pintermu, udu mergasaka hebatmu, tapi bisa neko dadi wong sing mulia, dadi wong sing hebat, dadi wong sing berpangkat.
merga ibumu sing rela jam siji wengi gelar sajadah Senin Kemis dilakoni rela enak-enak mangan gelem tirakat gelem puasa Senin Kemis nggo ngapa dongakna bocah pindah di bocah sing hebat pindah di bocah sing soleh mulane anak-anak wanita karo wong tua ajar bar dunya akhirat bakal mulia nggih napa nggih anane mulia ni kulun jenengan lantaran doa wong tua lantaran seorang ibu biyong anak kepengen sugi esi duwe wong tua uripmu aman kulo matur kowe kepengen sugi kowe duwe ibu uripmu aman waftahiyadahuma fa inna minha mamba'u rizik sukalah membuka telapak tangan ibu di telapak tangan ibu ada yang namanya mamba'u rizik apa nduk sumber rezeki semakin anak sering membuka telapak tangan ibu Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja semakin anak sering memberi kepada ibu Allah memberikan pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga min haitsu la yahtasib rezekine Allah luas cuma menungsa sing kadang kala membatasi rezekine Gusti gina bangge kunci bagia lorok si cindue ati sing ayem nomor dua ditresnani karo Allah lantaran nyuwun ridane wong tua ridane Allah ing dalem ridane wong tua bendune Allah ing dalem bendune wong tua ridallah fi ridha waliden suhtullah fi suhtil waliden gina bangge nadane bayati mas nika ada titipan surat cinta dari panitia untuk mengedaki Gus nggih panitia mengedaki untuk sorban keliling infak nggih untuk kegiatan BPI tahun 1445 Hijriah katuran panitia kita sholawatan bin berkah al yadul ulya khairun min yadis sufla tangan di atas lebih utama lebih apik ketimbang tangan di bawah bukan kita menghina atau merendahkan penerima mboten tapi ayo kita belajar dadi wong sing mental memberi mental dono weweh kita punya mental suka mengasihi suka memberi utuh mental peminta-minta. Gina bangi. Monggo untuk kita bersama panitia tanggulurin mergane nyong sing perintah ya nyong dhisik cang ngebruki. Mong darane iki ane perintah-perintah tok. Aman, anu kantong nyong kantong Doraemon. Tarang. Aturan panitia mri, Allahumma sholli ala Muhammad. صلى الله وسلم على النبي سيدنا بسم الله اللهم بركه صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين يا فالورا صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد syaraté wong dadi wali ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun ala eling-eling inna satemene awliya Allah wali-wali ni Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun ora duwe rasa wedi lan ora duwe rasa khawatir wali ne Gusti Sayyidina Umar Bu Ibu kenal Sayyidina Umar kenal nggih kenal nang endi Sayyidina Umar niku terkenal biasa wetan galak tegas wibawa jarang senyum alise gatuk saking kerenge Sayyidina Umar khotbah Jumat rabi sa'alus karo kulon jenengan ngerti tang biasa wetan Mbah Yai Hadi ketika khotbah Jumat alus ittaqullah kepenak gerongokna kaya Sayyidina Utsman
Sayyidina Utsman alus nyekel tongkat mriki cekel mimbar hittaqullah kepenak. Sayyidina Ali pakai tombak untuk pegangan saja hittaqullah kepenak. Sayyidina Abu Bakar pegang tongkat, pegang tombak hittaqullah kepenak. Dirongokna ya kepenak, disamang ya kepenak. Sayyidina Umar ora bisa nganggo tongkat, ora bisa nganggo tombak. Apa nek khutbah Jumat cekelane pedang didudut. Hittaqullah. Ora gelem takwa karo Allah tok pencel segulune siji-siji. Semejit kaya kabeh. Saking wedine karo Sayyidina Umar. Maca Quran Sayyidina Utsman alus. Memang karakter beliau seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Dirongona kepenak, dijawab kepenak. Allah mengikuti nada. Sayyidina Ali luwe alus maning. Bismillahirrahmanirrahim. Dirongona kepenak, dijawab kepenak. Mengikuti nada. Sayyidina Umar ora bisa alus. Kenapa? Karaktere galak, kereng. Ngimami salat, maca Quran ora bisa alus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim. Memang karaktere seperti itu, Umar. Kon alus dipaksa alus mboten sak karaktere. Dadi misalnya nek wong biasa wetan, ana wong nang musala nang masjid nganggo towa speaker musala kok maca Quran keras, maca Quran kereng seperti itu, ya ora apa-apa. Ana sanade jalur ilmune kepada Sayyidina Umar. Cuma karakter masyarakat biasa wetan ora bisa atos-atos. Karepe sing halus. Walaupun ana sanade, tapi nek diwaca keras, diwaca atos, otos oleh maca Quran anggota wa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim tanggane ngomong cengme bodol kaya wong. Memang karakter karakter biasa wetan susukan alus mulane senenge sing alus ya memang anu makhluk ya. Tapi walaupun begitu Bu, kerenge Sayyidina Umar, galake Sayyidina Umar, perkara sholat ora main-main, ora main. Sayyidina Umar pernah kenang anak panah mejleb banget ing lara. Aduh, pucuke anak panah bengkok kaya mata pancing mengkong, otomatis nek ditutut banget ing lara, ditutut niku banget ing lara. Mien urungana RSUD, urungana puskesmas, urungana bidan mantri dan sebagainya. Akhirnya apa ngentikane Sayyidina Umar, sahabat, ngapun jeng Umar, tulung nggih ditutut tapi mengko nek aku salat ya. Nggih, siap. Nggih. Begitu Sayyidina Umar salat, Allahu akbar. Sahabat nembe eksekusi. Alon-alon ditutut, malah sing mikir-kirik, mengkirik-mengkirik, meringis-meringis malah sing ditutut. Sing ditutut ora obah, ora kelara-lara, malah sing kelara-lara ngrasak kena lara, malah sing dudut. Aduh, ki mbok lara banget, mbok lara. Malah sing ngrasak kena lara sing dudut. Sing ditutut babar blas ora lara. Biasa Allahu akbar. Salat nyembah karo Allah biasa. Rampung salat, Jeng Umar ditakoni sahabat, Jeng Umar, apa? Apa? Biasa memang karakter galak, apa? Lho, Sayyidina Umar seperti itu. Apa? Kenging napa jenengan mau ditutut anak panah ora babar blas ora lara ora obah ora owah. Hei sahabat, nggih. Aku isin nek aku lagi nyembah karo Allah, lagi berhadapan dengan Allah, lagi berkasih sayang sama Tuhanku, lagi bercinta sama pangeranku wujude Allah, aku isin aku lagi bertatap muka, lagi berhadapan dengan kekasihku Allah, dengan pepundinku Allah, dengan sesembahanku Allah, aku isin nek esing ngurusi laraning dunya, esing ngurusi laraning ditutut nga anak panah niki. Walaupun kerenge kaya kaya Sayyidina Umar, perkara sholat ora main-main. Bahkan sampai wafatnya Umar tetap merambungna sholate. Kita tahu wafatnya Umar dibunuh oleh budak Persia namanya Abu Lu'lu. Itu pun karena alasannya kalau Umar dibunuh di medan perang jelas langkah sing mampu Pak Lurah, langkah sing berani. Memang kerenge Sayyidina Umar, raja ning raja senapati,
raja ning raja Sainapati, panglima perang gogoh gede dhuwur Sayyidina Umar. Mulane nek berhadapan mungsuh di medan peperangan ning ngalogo jelas langkah sing ora wani, jelas langkah sing wani padha ora wani. Apa yang terjadi? Tuh timbul pikiran elek. Abu Lu'lu berpura-pura dom sumuruping banyu, gajah apung-apungan teki jati kesusuban ruyung. Soh kedua atau soh pertama waktu itu Abu Lu'lu berpura-pura jadi makmum, tapi sudah persiapan gawa belati, gawa peso cilik, peso sing landep. Begitu Sayyidina Umar sholat subuh ngimami, Allahu Akbar, Abu Lu'lu mengeksekusi Sayyidina Umar, ditikam dengan belati, tusuk depan belakang, jelep jelep, bersimbah darah Sayyidina Umar. Cara bahasa Mbah Gino, kantoko madyo sirno, kantoko ora eling madyo tengah sirno mati semaput. Cara bahasa Mbah Gino ngecar pewayangan ngungkep-ungkep suket, tapi wong anu musola masih ngungkep suket. Cara wong peperangan ngelumbarah Sayyidina Umar di atas pelepah kurma, di atas pelepah kurma Sayyidina Umar ngelumbarah bersimbah darah sakaratul maut. Geger ana sing nyekel Abu Lu'lu, ana sing bingung, aduh kepriwe, aduh kepriwe, aduh kepriwe. Soh belakang berteriak, "Assalatu ya Umar." Krungu kata-kata kaya niku, atine Sayyidina Umar jantunge kaya digenjot, atine kaya digenjot dalam keadaan ora sadar, dalam keadaan bersimbah darah. Kemudian Sayyidina Umar krungu kata-kata niku, kaya digenjot atine, digenjot jantunge, "Assalatu ya Umar." Sayyidina Umar langsung berdiri, rampungna salat subuhe dalam keadaan bersimbah darah. Niki bukti walaupun kerenge kaya ngapa Sayyidina Umar, tapi perkara salat ora main-main. Beda karo kula jenengan. Allahu Akbar, tawone teko. Bismillahirrahmanirrahim. Jebule tawone mudun. Ora fokus bacaan, fokus tawon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pait. Fokus tawon, ora fokus bacaan. Tombo merek tawone. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iya dana, berarti sholat tawon. Oh, coba kerenge kaya ngapa Sayyidina Umar, tapi perkara sholat ora main, lagi urusan berhadapan karo Gusti. Nggih napa nggih. Niki syarate dadi waline Allah, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ora duwe rasa wedi, ora duwe rasa khawatir. Waline Allah nek ndongati ijabah mergane ora nana, apapun KPK pepasrakan karo Gusti Allah. Waline Allah salat, Allahu Akbar, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Nek kula jenengan wong salat bese mikiri tawon. Allahu Akbar, pengen sok nyong nampa BLT apa ora ya. Salat isi mikiri BLT. Allahu Akbar, ting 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 bakso. Allahu Akbar, rotek lato. Allahu Akbar, telolet es krim. Salat mikiri BLT, salat mikiri es krim, salat mikiri tahu bulat. Mikiri tahu bulat. Waline Allah, perkara salat ora main-main. Gina panggil. Nah, mulane carane dadi waline Allah adalah aja duwe rasa wedi, aja duwe rasa khawatir dengan kita mengatakan nyong esuk mangan apa. Kata-kata sepele, tapi pada pengen nyek karo Gusti Allah. Lah nyong sing esuk mangan apa kaya kiye? Ular gendon nang jero wit turi, padahal ora tau kenang srengenge, Mbak Lurah. Ular gendon nang jero wit turi, ora tau kenang srengenge, ora tau kenang banyu udan. Dibuka wit turi ne kayune dipaprali, nyatane dibuka ana ular gendon lemu-lemu gemoy-gemoy. Apa? Lemu-lemu gemoy-gemoy. Padahal ora tau kenang srengenge, jajal kang ndi nek ora saking Gusti. Bayi sangang wulan 10 tahun, 10 dina.
Bayi sangang bulan 10 dina mangan kang di nek ora diparingi karo Gusti Allah, padahal bayi ora kerja, ora ngode, ora kenang banyu udan, ora kenang serengenge, tapi nang jero wetenge biung tetep Allah jatah rezekine wujuding bayi nang jero rahime seorang ibu. Dengan kita mengatakan lha nyong sing esuk mangan apa kaya kiye, itu pada bayi kula jenengan ngece ngenyek karo Gusti Allah, anggape Gusti Allah melarat. Kaifa akhafu minal fakri wa anna abdul ghani, bagaimana kita takut miskin sedangkan kita adalah hamba dari Allah yang maha kaya. Sopo Gusti, sopo Gusti. Mulane dongane Mbah Dalhar watu congol Magelang kan dongane mboten akeh, setitik tapi landep. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Apal dereng jajal ning kapal. Bismillahirrahmanirrahim. Wong ubat-ubat malah ugat-ugat. Ubat-ubat. Nah, ubat-ubat katara kita lukis simbole mondar mandir pontang panting kesana kesini kemara kemari gini apa gitu. Ini dari ngapal pakai syair. Allahumma katra kinti suki sapi suki pari. Allahumma katra kinti suki bebek. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang. Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi. Niki termasuk siiran menyindir ibu, misalnya bapak-bapak bersubuan urung anak kopi ngenteni serengenge biar padang. Bahwa bapak-bapak kok ibune urung gawe kopi, bapak-bapak sakit siiran. Orang rasa nih, orang nyindir, orang apa, tapi pen tembus. Allahumma katra kitri ranana wedang ranana kopi. Misal, misal ibu nih semaur nang dapur. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di. Maulaya salli wa sallim ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladhi li kulli awli minal ya rabbi bil musuh بلغ مقام واغفر لنا يا واسع يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الحمد لله رب العالمين. Niki barokah bulan Muharram. Kulon jenengan dasar bulan Muharram. Nyantuni yatim piatu, nyantuni yatim piatu di luar Muharram isae. Tiap bulan nyantuni sae, maring bocah yatim nyacung 20.000, nyacung 30.000, nggo bocah yatim utawa piatu ngrewangi yang berhak menerima. Karena as-sakhi qoribun minallah ba'idun minanar. Wong sing dermawan qoribun minallah, dekat dengan Allah, ba'idun minanar, jauh dari neraka. Tapi wong bakh kel wong betetel wong sing kumet pahit pelit qoribun minanar ba'idun minallah ba'idun minal jannah. Wong sing bakhil wong sing betetel karepe gugem kaya tangane dasamuka.
tangane Dasamuka kan siji nang sak. Sing siji nggo ngreok. Yo kan seperti itu tangane Dasamuka, direok-direok. Tangan sing tengen nang jero sak karepe dicekethong bae. Karepe dicekeli bae. Sing kene nggo ngreok, sing kene nggo ngreok, sing kene dicekethong bae. Aja aja ki nggone nyong aja aja aja. Kuwi Dasamuka. Mulane motokne si Dasamuka, iyo bandaku, iyo dunyaku, iyo ngamal-ngamalku dhewe. Kan begitu. Iyo bandaku, iyo dunyaku, iyo bandaku, iyo ngamal-ngamalku dhewe. Kumbakarna lah dalah Kakang Prabu Rahwana. Iya. Senenge gumuyu lapak-lapak kesombongannya. Mulane al-bakhil qaribun minanar ba'idun minallah ba'idun minal jannah ba'idun minannas. Wong sing bakhil perkara neraka qaribun minanar perkara neraka ba'idun minallah jauh dari Allah ba'idun minal jannah jauh dari swarga ba'idun minanas adoh saka kanca batir tangga tep paro. Dan ini baro masyarakat susukan wabillahi khos biasa wetan sekitarnya niki muga-muga barokah senang sedako ngelantari daful bala wal amrod barokah sedako penolak bala penyakit bakal lunga. Allahumma Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kepada panitia ingkang bareng mimpin doa Mbah Yai. Cobi panitia. Mbah Yai mriki. Mbah Yai Nurhadi napa nggih? Otang mereka, Pak Yai, Pak Yai Nur Aziz, saking MBC, saking MBC, kula aturaken dihormat, Romo Yai Nur Aziz, saking Karangjati, nawangi, saking Karangjati, pinarak wonten pepanggungan, wekdal panggenan waturaken. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukur kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sulthanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuwassimu biha alaina al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma aghfir lana dhunubana wa khotoyana kullaha. Allahumma aghfir lana dhunubana wa li walidina ya Allah warhamhum kama rabbawna shighara. ولما شيخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولمن أحب وحسن إلينا ولكافة المسلمين أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من هلبة الدين وقهر الرجال. اللهم بارك لنا في أولادنا يا الله
واحفظهم ولا تضرهم وفيكم لطاعتك وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك سلامة سلامة في الدين والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة Nuwun ngarsanipun Rama Yaing Urazis saking Karangjati tansah kula hormati lan sedaya warga masyarakat wonten ing susukan khususipun biasa wetan lepat kelepang ngapunten nggih nggih monggo-monggo berkah donya akhirat Allahumma tur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.